Sepele gede gunane desa ora sepi ing wanci ratri abdati paring beksa padukaling kuwalan kutha ayo kanca bebarengan ngamalake Pancasila. Katon Anglia Citra Westajanya Kengania Ranyata Kami Gembira Ayo kanca padha beksa ora wegang nadyan namung sepilih gede gunane desa ora sepi ing wanci ratri kareti budaya paring beksa kautal krito lan muda ayo kanca bebarengan ngamalake Pancasila. La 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 la. Kondang loro tersentuh salom petelo darat
Panyung kelas mesake macan mangap megap hujan karena galian posot soka konane ternyata gawe kumpiro ayo saking pantarani bangsa agung kaya sepasih prajurit singkong pati hujan kantong lawan pepati singkong tapi hancur lebur pining waro ponorogo kecut sama diman sarane mecah kosong iyo kanangane sarwa irat iyo agarane tadi
Sarwo ireng sandangane yo Hãy
panik ya. Ayo. Kasiyate jamu Jawa kono kate bisa gawe teh sapi moyang awari bisa ilang kamu ireng toko loro weten sirah moyang ati susah ati seneng atas pulau waran bisa gawe berkat jamu Jawa pranyoto dadi usoto pancen nyoto kasiyate jamu Jawa kono kate bisa gawe teh sapi moyang awari bisa ilang kamu ireng toko loro weten sirah moyang ati susah ati seneng atas pulau waras besok kaki berkah Prabu Jawa Prabu tadi sopo ya awas kasiyate jamu Jawa kono kate bisa gawe teh tapi boyang awari bisa ilang kamu ireng toko loro weten sirah boyang ati susah dadi seneng atas pulau waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyoto dadi usoto aduh ayo Mbak ayo monggo Mbak
Lah. Jagani. Tambah yo. Yo, kalau sisa, yuk. Kita kaya apa? Matok banget dewa. Makanannya apa? Ode tawa. Ayo para kaca, taate ngakoko. Siben podo urip sastra bersapolyo. Itu legai apa? Matok banget dewa. Makanannya apa? Ade tawa. Ayo para kanca, taate ngakomo. Ben uripe ayam tentrem muga mulya. Kita kaya apa? Matok banget dewa. Makanannya apa? Ode tawa. Ayo para kaca, taate ngakoko. Teturipe ayam sastra muga mulya. Ayo. Iya, tekno kuwi. Ayo, ampun dah. Alon-alon. Aduh. Elok tenan iki. Wis pecah jare. Aduh. Jebul rusone. Ya, adik-adik nanti jangan ditiru di rumah ya. Ya. Senajan to apri ning kene wae. Ragi mundur sekedhik nggih, monggo Bapak Ibu. Heeh. Nanti Awas. kebul. Angine mengidul mengetan. Iya. Ayo. Bul. Woi. Cepet nelongso amane jaman rekoso urip pancen nangel kutune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikokon ya sing temen la apa to kanca ati kerep loro ra gelem
budidaya pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata padha nelongso jaman rekoso urip pancen nanging kudune ra usah ngomel ayo meneh tambah meneh ayo ayo tiru si bayi iso olah ini kancane disebul malah dipangan lho jebul enak elok tenan lah wong kancane ditoke kok dilebokke panas ya Temrene yo iki lho reok karti budaya solala jogete tansah anuju prana ra ketinggalan luka akeh kreasine kono nyata indah jogetan iku sarep konter gimana ayo konco temrene yo iki lho ekot karti budaya solala jogete tansah anuju prana ra ketinggalan uga akeh kriyasine ganti budaya nyata indah jogetan ayo Mbak ya, kodor sing apik yo. Ayo. Kaca demrene iki lho
Tunggu sabar ya. Sabar. Ya. Metu ayo. Hai. Oh. Hei. Ayo. Ya. Ayo. Maskot Reok ini. Ayo madun yo. Maskot Om Reok. Ya. Yo. Lah. Ayo alon. Yo. Ayo. Yo. Hati-hati sok kedupak budune. Yo. Ayo, alon-alon. Yo. Ayo. Soi. La. Suling sikra kendangane. Yo awas. Nih, alah. Ayo Bang. Alon. Yo. Enak
Waduh, enak ya Mbak. Anget. Heeh. Iki sing sariawan nabani mari. Heeh. Sapa sing sariamanen? Kuwi ditabani go gede lho mari. Ayo Mbak. Lho. Aku arep coba. Napa Mbak? Ya. Oke.
Sanding urubismo karya mukti ayu pun kadang pamit palasro terus jadi awam mami dan terus magis duitnya karena kemir turun ayo tombak dan yo la awas minggir ayo minggir aku melayu banter yo kayak malah berpelukan kayak nengisor. Dingin jadi berpelukan. Iya. Ayo. Mawis ning kuntaning budaya kanto kanci nondro kakinan nambaro kaniko terus ambaro anyegai angiata
Gendong wong gendong. Oke. Ya, nah. Satu lagi yuk. Dibantu. Gawe kumono atoroko akeh kang kayung dadi srana iku netan jemu nyawiji ing pandemo totongke Pak Hendri. Ayo, saling sing apik yo. Wi. Ya. Awas.
Yen pangapunten dumateng para pamirsa, mbok pilih manggi utawi nemokaken kontak sepeda motor saged dipun wonten panggung, ditenggo wonten panggung. Oke. Ayo. Ayo. Ya, ya. Yo, cah loro berarti. Ya, yuk.
monggo kaaturan tindak wonten ing salajenging panggung menika saking ingkang kanthi budaya badhe nyuwun pamit saos salam. Monggo. Segenap panitia hari ini monggo. Gusti ingkang maha suci paring pangapura mring para manungsa urip padha eling mring pangeran Gusti sembah kula sumung kembing rasa padha Gusti kula derek panitia monggo perwakilan katuran tindak wonten ing kalangan jajaran. Napa Pak Hedri monggo. Pangapura ring padha kanungsa urip padha eling mring pangeran Gusti sembah kula sumung kembing rasa padha Gusti kula Panjoko Pilih terkapasuti yuwono Kang becik ketitik Kang kala bakal ketara Karti budaya nyatap kakak budaya tata jaya awak dawete diombe kancane kok ya.
becik ketite kang ngolo bakal ketara sasanti rahayu kota tetep jaya terpe panjongko pinatuwa berkata sukiyowono kan becik ketite kan ngolo bakal ketara sesanti rahayu tetep jaya ketite kan ngolo bakal ketara rahayu tetep jaya. Bukake kinange iki lho. Jalo apa? Mimi. Sek disilir. Kopi.
Mantan Nader Pasugatan Reok Eko Kartibutoyo Teng Telesian Sonten Menika Bupilih kata kalepatan Sangkirangan Kuasa Warga Eko Kartibutoyo tansah nyuwun lumuntir samudra bangsami sugeng kondur sugeng pemisahan sugeng pinanggih malih ing sanes sukda Jaya Jayanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih nuwun. Sendalku ilang nanti. Mau nggo sandal ora? Nganggo. Berapa? 1000. Lumayan.